Merating makanan penutup sing nomor siji engko tak pangan yo. Yo, langsung saja yo. Saos makanan penutup saos. Ngawur pedesen kuwi nomor 8. Jeruk nipis, jeruk nipis nomor 7. Pae. Apa iki? Kayu apa? Kayu. Sosis. Sosis sosis nomor 3 seneng tenan. Ki apa iki? Kotak gula. Gula abang. Gula abang nomor 5, legi-legi pak. Baiklin poh iki. Iki anu pemutih pakaian aja mendem mangan ngombe ngene iki pak. Jangan ngawur iki, mendemi wong. Nomor 6 sabun. Sabun kok nggo panganan ki piye lho ki? Lambene muntok malah banyak kecil-kecil. Nomor 9 lah. Bubuk kayu bubuk nomor 4. Lumayan. Jangan tewel nomor 2, jangan tewel. Iki nomor iki banteng bosok kayak kene jan piye lho ki? Gak aku. Ki apa? Tai. Nomor 1 to. Ya Allah, aja lho. Iki piye iki enek nomor anu to cah 11 to iki. Lah aku kudu mencet nomor 1 lho ki. Masalah yo. Aduh, piye iki? Aduh, iki ya Allah. Tahe lambune lho. Ya Allah.